Puntadewa lahir saking pasangan Prabu Pandhudewanata lan Dewi Kunti Talibrata. Puntadewa nduwèni loro adik kandung yaiku Werkudara lan Arjuna, lan nduwèni adik kembar beda ibu yaiku Nangkula lan Sadewa. Puntadewa nduwèni watak alus, sopan, bijak lan jujur. Puntadewa minangka putra sulung Pandhawa lagi ngrembug masalah serius ing sawijining papan. Pandhawa wis krungu kabar yen Kurawa, musuh bebuyutane, wis nyiapke perang. Puntadewa kudu njuga keputusan penting kanggo masa depan kerajaan Pandhawa lan rakyate. Waktu iki Puntadewa ngumpulake adi-adi lan Dropadi kanggo rembugan. Puntadewa ngadeg ing tengah wajah serius. Saudara kabeh, wis suwe kita padha ngungsi, nanging saiki wis ora ana pilihan liya. Perang Bratayuda ora bisa dihindari maneh. Kurawa ora bakal nglilani kita urip tentrem. Nanging aku isih ragu-ragu, apa kita pancen kudu perang. Aku ora gelem ngorbanke akeh nyawa. Yudhistira nyawang Puntadewa kanthi prihatin. Saudara Puntadewa, aku ngerti pangrasamu, nanging kita ora bisa terus-terusan ngungsi. Dharma minangka kewajiban kita. Kurawa ora bakal mandeg nganiaya rakyat kita. Yen kita ora ngadepi perang iki, keadilan akan tegak. Puntadewa nyawang adi-adine. Aku ngerti Yudhistira, nanging perang iku angel. Aja nganti kebecikan kita padha rusak amarga perang. Apa ora bisa ditemokake solusi liya supaya kita bisa tetap ngrebut hak kita tanpa menggunakan pedang? Drupadi ngusap air mata ngadeg tegang. Saudara Puntadewa, aku ora ngarep perang, nanging apa kita bakal terus-terusan diperlakukan kaya iki? Kurawa wis ngurusak kebecikan kita. Apa kita kudu menunggu nganti ora ana pilihan liyane?